Mogianto berkahing kita berikan selamat dulu kepada kedua balik Mogianto
Bagus. Niki sinten sing nyuwun? Juragane jamu siji dhewe. Oke, sing duwe jamu siji dhewe. Ngomong-ngomong. Oh, curhat. Ki sing ngersake juragane jamu siji dhewe Jatimulya. Oke. Sekaligus curhat. Masa? Urip ana kutha Bari iku tampekan sik to. Heeh. Ben ora nolak kowe ae. Urip ana kutha gedhe.
punya apa? Gak punya kangen yang hati. Kangen ada loh. Sopo? Ada. Aja sumelang wakas tresno kalayu ora suwe aku bali bisa sumandhe Ayo deh. So laras susah mong kangen sliramu. Spesial kanggo sapa? Buwin. Buwin yang ada di Pondok Gede. Nggih. Oke, Pak Buwin Juman. selamat sore. Udah masuk kok, tenang aja. Bisa. Kita bagi dua ya. Ya. Ayo. Aja sumelang wakas tresno kuwira kalayu ora suwe aku bali bisa sumandhe ono ing sisihmu. Matur sembah nuwun Mas. Spesial untuk Buwin dan juga juragane Jamu Siji Dewe. Monggo. Yuk, bocah gunung cong.
Duh. Sar. Iya se. Tindak putih kancing aren tindak wae ora numpatasi dewean apa ora wati Matur sembah anggur kula kurun kacate Terima kasih. Larasan mas alias kebetulan ganjane kata rodo kabutan tinggal tekan upaya apa asik kowe etok wong logan golek momongan iki plonco napa bayu badhe pindahan Ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyar awan-awan lunga plonco nang pasar paing awan rondo kanggoku rapate penting ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng joso malang yo ben rondo dijamin Terima kasih Pak Bupati. Namun Mbak Ayu badhe tindak putih kanthi karen tidak wae ra taksi dewean apa ora wati nganggur kula purun ngansane Larasan mas alias kebetulan ganjane kata rodo tenan lho yo topel wong logan golek momongan iki plonco napa bayu badhe pindahan awan-awan lunga plonco nang pasar paing awan rondo kanggoku rapate penting matur sembah nuwun Pak Ganti.
Fitri K. Hera Nurani. Mbak Haji monggo. Dia zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi. Bontot, bontot. Ayer mandung tak silih capek gunung. Ser. Ser. Ayo. Sukar bisa Mbak Kayune ki mbok ya maju kene. Syukur bisa nyawang gunung desa.